Mbak, kancane aku masak ya. Aku dino iki pengen masak sop-sopan, terus mari ngono ki goreng pindang karo nyambel tomat ae. Iki mau Mbak, lak aku masaki wis kawanen. Dadi niki setengah kesusu, terus ki yo krono selak luwe juga. Iki mau ki ceritane ki diewangi bojoku, tapi ndelalah akhirnya malah nggak kerekord bagian goreng iwake gara-gara wes kesusu. Ya tak pikir ki aku utek kayak ki mau ki benakne sop-sopane lah, ternyata ki tiba karo dhewe wis digoreng wis garing, padahal HP ku ki yo nganggur lho. Ngono ki kok yo to ora di video. Halah ya wis biyen lah, sing penting liyane ke video mbak yo ngene iki lho mbak, lak masak diewangi ki rumah saku ki malah kerasa ribet ngono lho. Apa yo mergo krono aku nyambi ngonten yo mbak. Lak seumpamane aku sing masak dhewe to, kan nek sing mesti kan awak dhewe mindah tripod rono tripod rene, tapi ki sing ditandangi kan mung siji to. Dadi niki awak dhewe ki sisih masak sisih konsentrasi karo mindah HP-ne, tapi lak diewangi kuwi aku ki malah bingung mbak lak seumpamane nyambi nyuting ngene iki. Dan akhirnya yo kuwi mau enek sing kelendran gak kesoting, tapi wis bene lah rapopo wong ya diewangi lho. Jarang lho mbak aku ki lak masak diewangi karo wonge, soalnya wonge lak isuk ki kan ruwep atau yo ora mek isuk tok sih, bendino dek iki yo repot. Akhirnya ki aku bendino ya wis masak dhewe, soalnya ki kita punya tugas masing-masing mbak setiap hari. Aku kerja, dia yo kerja, saiki kita berdua semuanya kerja mbak, fokus cari uang. Ben apa mbak, ben sugih wis puas. Mbak sampean eroh nggak videoku sing wis tak uploadin di YouTube kuwi lho mbak? Ora kroso lho mbak, tiba iki kok ya wis 100 video to aku mendino ngupload video. Berarti total ki kan enek 3 bulan lebih, hampir 4 bulan lho mbak aku ngonten. Support aku dong. Wes makasih mbak sudah disupport sejauh iki yo. Wes terima kasih banget wis dadi penonton setiaku ya, walaupun mungkin sampean ini kadang yo waleh lo karo aku sing gemoy iki. Kalilah aku dengar kakak ini bercerita. No! Karena tugasku setiap hari ki yang ini iki lho mbak, saya kita mengi syuting mbak, terus karo mendongeng ini iki lho, mendongeng apa ae sing diomongne mbuh pokoke iki masak, terus ujuk-ujuk sing diomongin teko kene teko kono, berarti iki mau ki ceritane ki kurang terkonsep mbak, soalnya aku kadang ki yo bingung arep ngomong apa. Ideku ki wis habis urung eneh lak sembane pas aku ngedit ngene iki yo dirusui anakku lah nggak ngono, diceluk lah nggak ngono, piye neh lah sing suarane bising lah, wi tambah gak silahku mumet mbak, sumpah lah arep tak edit tengah wengi iki kok wayahe wong turu, model tak paksa ki kok yo ora era mentoyo jane iki lak arep golek duit. Ya wis lah lak pas waktu senggang ae ngene iki. Wis yo mbak, iki lak aku masak wis mateng, ayamku ya arep sarapan. Sampai ketemu besok yo, bye.